Duh, kate name Mbak Indah rek kate jahitno klambi wonge ono omah tangga iya tapi tokone buka Mbak Indah, Mbak Indah. Mbak Indah, kan repot tat. Yo repot. Enggak maksudku jahitannya sampean iki lho sepi ta bae gak Akeh wong katene riyo. Walah aku katene jahitno iki lho batik, klambi batik. Klambi batik. Iya. Modele ya apa? Modele ku koyo sik tak delokno. Koyo ngene lho. Oh, ngono. Tapi meneh dadi iso ta? Lah, ya Ini apa kok sih sampean ngene. iku modele ruwete koyo ngono batik pisan. Nanti nggo dhewe lho, cepet Mesti meneh. andalane Lah iki toko klambine dhewe. menika tak gawe sore Lah iki iso oleh awan. kapan? Iki. Wis iku oleh. Oh, ya salah dhewe sampean. Meneh sore kan tak gawe lek iso ya awan dadi ya. Modele koyo ngono, Iya, ruwete ngene. koyo ngono iku Ayo. kok dadi meneh. Aku kate sampean ngene kerjain iki lho, ta. ngene iki lho gampang. Nek gampang ya Anune. jahitan dhewe. Gampang iki koyo yo kan pensin aku gak iso jahit makanya aku jahit nang sampean ngono Lah ya. kok wis iso ya. ngarani gampang koyo ngono iki lho njaluk mari meneh. Ya pokoknya wingi nane dawa wayahe wis ndelek. lali aku lali. Salah jahitane akeh, katene Lali, poso, wis, ya. kate riyo wong padha ndelek. Gak apa-apa kok tak wara-warane nang wong jahit nambah indah lho cepet sedina mari ngene. Sampeyan wangi ya? Terus gak apa-apa wis ya apa. Mawur. Meneh esuk tak jopo. Ya Mawur, saiki kan mawur, dipotong. mawur. Wis kan aku duwe ukuran kok sampean ya wis gak usah ukur aku awakku ya wis pancet gak lemu ya gak puru pancet ya. Model kok ngono kok lek gak dadi koyo ngono awas ben yo. Ya Protes. wis ya pokoknya aku ya meneh esuk esuk jam 6 tak jopo kan ben wis buka kan ya. Wis ya Mbak Indah ya. Ngawur kan wong iki. Mulai, suwun. Modele